Polah-polahmu kaya jaran ngono to. Sing mau nggih bedegor kaya ngono ki lho dingge apa ngono lho. Kowe kuwi lho, kok kaya jaran ngono polahmu ki lho. Cilik metisil kaya set ngono kok dinteni ning ngendi kuwi. Kowe wis genah apa urung kuwi? Kuwi ngendi tulisane kuwi? Matamu ndang pisika sik karepe gandeng wong ki. Ngerti dunung fisik tinju lho, Cok. Kok panggah kaya ngono karepmu ki piye to? Ngene dudone kelincamu kaya set ngono kuwi. Sapa sing arepe belani kowe kuwi? Malah kowe ki arep pecel Wita ngono. Wita wis komen ning aku ngomongi pecelen Kang kuwi. Bocah kaya ngono njelik pecel diungkusi dol ning pasar kono. 10.000-an lek isuk Kang. Wita wis komen ngono lho karo aku iki. Arepe gandengi kowe ya Wita ya pikir-pikir awakmu cilik ora umum, polamu kaya set goreng bang bayi. Engko petuk promotore wong nu priyo yo. Yo. Diunggahne no layak apa ora? Digepuk no kira-kira mleset apa ora? Ku gek mleset ae. Dong-dong lek wong ra metu isine ya ngono kuwi lho.